Ae piye kuwi lho. Kuwi kanca ya. Oke. Kan piye? Mesti kanca iki. Lah ya kancamu kan cah kuwi barang danau. Kuwi yo atok. Ae piye? Sik to kowe rasa melok-melok. Anu ini aku yang mau kalman kerja malu-malu. Kuwi betul. Kan nunggu tamu. Apa tak ada maksud apa tak kenapa? Udah nih. Tapi ya seluruh. Gue kalau anu ini gue mendengar sih gak mau kalau mamon sih. Aku soalnya kumnya. Bener kalau gue aja nyaut dhisik kowe iki kalau ngono. Tapi ya Kamu